bajingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho. Oi. Suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ra tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot iki. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake dadamu jeblok mati dereng aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya omong. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe pirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Gretel Nenggala jeblok wetemu. Mati dah, muter dening aku parajoy. Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuk anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Bocambat. Nggih wonten timbalane ngadah kok sinuwun. Melayu-melayu tanpa tinimbalan. Miyak nayapa punggawa kang padha gantung sebo ana wigati apa? Ngaturaken ketiwasan. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh. Namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banawati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banawati lenggah. Namung sak mangke kagiat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banawati ingkang garwa. Nanging kados menapa to kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kowe aja ngawur. Kowe matur, mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wantun natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika mboten dura lan mboten goroh. Sapa wong lanang ingkang mapan ana ing patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Delik krana wedi kaliyan kula mugi antatos ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banawati nyingitaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Bathara. Prabu Baladewa ndara dasih napa sing dingendikake Bapa Mrembanduna. Yai Ratu Banawati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban.
Yai Ratu Banowati nyingitaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak Yai. Nyuwun mangapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Oh, dos pundi nggih, dos pundi. Menapa niku aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmakaken ngelmu kulina. Menapa kula aturaken menika jumbuh kaliyan lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina. Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Amane ning menungso sing wani gebang bojone Duryudana sampeyan wong tuwa-tuwa do mbegogok teng mriki ndek gawe apa sampeyan Ponokawan Bagong wonten dawuh kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk aku tansah gondeli karo kowe Bagong kula niku ya gumun kula niki mung abdi kula niki mung batur sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa tobat Bagong kowe tak kandhani ya nggih sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng atiku ki rasa bungah aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih ta? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah. Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarga nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ora negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane
gawean kabeh ya rampung. Drambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tokpel, sore ya tokpel. Nggih, kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. Mungkin aku kula ditakoke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko lek wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama iki. Meng upama nang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane ngurip ing atase sak bagong. Niku nek duwe kepinginan ta ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahe dadekke pil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine priyayi daman lain. Ya. Patobat tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku isin lah. Ora rasa isin kowe matura rasa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning Bale Wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Priwon nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku menging kowe bali ning Bale Wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong. Wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngapa pet-petan aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan.
Yakin? Iya tenan. Iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor amben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul klambian to, ento. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguh dhuwur. Petra ora gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndoro, Truk. Petruk mbalas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Ming urung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh, nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Kon njur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene. Tobat ya. Bareng disandangi ya ora mantra-mantra abdi. Halong kire. Tobat ya piye? Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Ning nuwun sewu ya arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men kita bagus. Kowe ya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, glereng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Ana ya cangkem elek ki wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, waduh kok kaya keduwuren nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Ah, Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang wis padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk. Nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Tobat, aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo si Adi Banowati, mesti aku bakal mbudidaya menolak. Tobat, Satya kok ora iso basa Jawa. Satya blesteran.
Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati. Iya Batu Bat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Ngopo keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu mestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane niki panjenengan kula ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atuh Pak. Dinten mlaku wae. Beda karo bojoku wae. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngiwa. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang Sina Diajeng. Yai Dewi Banowati. Wonten pangendika ing adhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babagan anggen maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bali wis maku rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing gone TV yatim piatu iki lho. Batu apa, Pak? Panjenengan menika ngendika wong ora dong kowe kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kowe aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katinggal jabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Astina leboke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu.
Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa. Kula sumanggaaken. Dek Pate, pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dik? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati, kula ingkang abdi kepatihan ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat. Monggo Premban Durna. Pate sempune kula aturi mlebet wonten ing taman. Kang Kinare Wangsit Pindha Kombang anggat japing tawang susah angin ngendi nggone miang galing kangkung beksimi beruluke ngungkuli langit kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante pripun Kakang Mlemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mlemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Pate Haryo Sengkuni katuran karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parapatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angaleoni jujul anusri wonten sowanipun mban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun mban menika kala wau. Tobat. Estunipun mboten wonten priya. Mboten wonten Premban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang mboten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Mlemban. Lho, lah kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika ndadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari mboten kenging medal saking Negari Ngastina.
dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci andadosaken raos kula menika bingung krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi negari Ngastina tumunten Bagong sowan Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki raos kula menika ayem raos kula menika tentrem raos kula menika seneng malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina lho mangke rumiyin Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan Bagong menika namung batur lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya setunggal kemawon ingkang mlebet wonten telenging taman nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak wantun mlebetaken setunggiling priya Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wantun nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina samangke ngaten mawon Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana nek Setyaki. Setyaki ora ini kaya ember kaya ngono. Iya, lha kok dadi kaya ngono-ngono nuwun sewu. Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna, tepungke satriya Bajahita. Baca-baca dengkulmu melacak ora? Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kowe ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora sayang-iyong sengkone arep napa kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa nata Ngastina. Wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok lagi. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek anggone kakangku dhewe ora masalah. Obat. Konjur kaya ngono lho ngendika. Wis kowe meneng. Wah aku wis tetep ngantepi seduma Bathus Nyari Bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku ngrincung sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nang nganti Aak menang pokoke
Kowe tak goleki. Tobat tuh ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat yo. Inggih ngestaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Saya. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. sithik wae. Mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging. Njaluk pamit Yayi, garwa aku sing paling ayu wae. Tak antepi katresnaku karo kowe. Di kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasa ya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Oh, pancen ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Pangling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine iki Bagong lho iki. Karto Kebu, Gus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilu karo kahananmu. Ngilu karo githokmu. Kowe nyawango karo kahananmu, kowe drajating wong ceplik, kowe drajating wong loro saudon telu saurupan, kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat, kowe wani bakal anggibang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinju ngakhirat nyawamu. Rasah pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kahanan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok kowe ana tengen kene iki wani aku wani des rampung. Ciwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan sak pitu. Nek kalah percuma nek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Plotot wetengmu kowe. Kok ngawur sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak plotot. Mati dening aku. Ayo panggal tak ayoni karto kuat. Kartomarma. Kartomarma.
isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Monggo nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong ki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil ki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amo Suramarata Jawanata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune on maju ne. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Karta Marma, Karta Denda, Kartipeya, Karta Nyaur. Karta Nyaur, Pak. Mbane kedendha. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Ojo mlayu. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Karta Marma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Rak remuke raine. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males dune. Kudu cekek-cekek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Sing dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetan kok iso dikukup. Niku janjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, mama maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jelek urip. Jelek nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wamani nyolong kakak tua. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan wis ciare dewan.
Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra Bagong to? Pancen keparane to. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, war nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wah, semi. Mosok asli ra ngapusi. Kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu baba. Bajindul anu Baba Banowati. Heeh. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Kok ora sida perang? Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing nggih Bang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cangkepe ombone ra Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing ngapik nek omong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyantane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek ndi parane wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa Cit? Tuturmu ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ha iya. Rumah saku pun mantandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nyekel maling lho. Mboten.
malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawon ora karu-karuan. Napa melih kula mengke malah kisinan wan. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Oh, iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat setengah 8. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok pada muncul tukang Durna. Panalingan majaring ratri linenggak cangganira kapisanan aning perang Bratayuda anjen manus maning jajaran Sukirtaning bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drei? Lho. Drei jengkulmu mlocot kowe ora. Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongana, dikuncenana. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti ceritane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih, atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat Cundha Manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar we mungsuh iki.
Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita, nek musa kowe kentekan akal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gedhiye mergo tatu, aku isih iso glawat tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti BSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Ger. Kula ingkang sowan ger mapunten Bawan Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban yen Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bangrawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bangrawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Benemban. Wonten jawuh, sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong nggih. Wah, iblis lanat Bagong gladhek. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Guguk karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Aku ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa. Kowe ngerti critane Nabi Musa? Ya, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong, nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Nggone njuku wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil iki. Oh, napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki ming anu jenenge iki kolektor wayang. Nek masyarakat umum iki ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayoli binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen strayoli binatang strayoli September, Oktober, November, Desember. Iso hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangana legane atiku, Mas. Wah.
bajingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Woi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ra tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot iki. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ra tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake dadamu jeblok mati dereng aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Diliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Nah. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan tatanan. Gawe wirange nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethen Nenggala jeblok petemu. Mati dah, muter dening aku wae. Mati dening aku menungso rata. Tenanan nek bajingan. Lagi ketap-ketip bres. Apa masamu aku ora duwe kekuatan? Enteno. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang ndi? Sakane ati kaya. Wah! Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ra tatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuk. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora. Mati kok mati. Wah, menungso. Yai, sewu dawuh kalapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawa dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara res lan boten atur dura. Telanging namansari wonten menungso ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yai Ratu Banawati. Menungso ra tatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungso menika kala wau. Mangirwit. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tan wande malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yai Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut nadyan bawa penemban durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh Prabu
Menapa iki kula badhe kejalan dhateng Yai Ratu Banowati. Yai lenggah sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebete kedaton. Nyengetaken saliranipun Yai Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Ora badhe tindak dhateng pundi. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Mangkahang kula sesumbar lindu lindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang bubar maut laku ning perjurit rantak-rantak kaya sila blekiti. Sila ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngastina. Yai Banowati pun kakang saya petekono diajeng garwaning pun kakang. Iwang Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu dereng sawetawis lenggah wonten ing madyaning Daturaya negari Ngamarta rayi para ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat ngene nggih Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang Raka Indrawati dupi kula tamiti menawanipun paduka Yai Prabu ing Ngamarta sampun kula tampi asung paseganipun Yai Prabu kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka Kunjo kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca wonten ing madyaning Daturaya negari Ngamarta kawula nok-nok nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka Indrawati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Yai Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu nadyan ingkang rayipun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yai ya tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana panengah kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk ya kembar tak tampa sihat diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan niki kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu saestu damel kejot raos sing manahipun ingkang Raka Indrawata dene paduka Yai Amboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati sasampunipun ingkang Raka kepareng sowan wonten negari Ngamarta kepareng ingkang Raka cumadong dawuh pangendikipun Yai Punta wonten mari damel menapa Yai dene jengandika Yai Amboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawata Koko Prabu ngemuti bilih paduka menika dados pujangganing para Pandhawa saha kathah ingkang sami nyebat bilih paduka menika dados suwing para kadang Pandhawa mila menawi wonten abang biruning lelampahan negari Ngamarta menika mboten ateges dados tanggel jawabipun Pandhawa nanging ugi dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti sawetawis wekdal kula aturi mriksani dhateng kawontranipun Praja Ngamarta Koko Prabu ingkang sayekti beneh kanan ingkang sampun kelampah kathah para kawula ingkang sakmangke ketingalipun radi kirang pitados kalian kalanendanipun ingkang rayi Ngamarta satemah kathah keklempakaning para kawula ingkang sami ngraosi dhateng ingkang rayi Ngamarta sinengguh kula menika satunggiling pengayom ingkang boten saged amayungi sarta amangku dhateng sangya para kawula dasih Koko Prabu lelampahan ingkang kados mekaten menika
dangu sangsaning dangu badhe damel doyong kawontenaning Praja Ngamarta langkung-langkung menawi boten dipun sirep satemah sak mangke bebasanipun Ngamarta namung kantun sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar tartemtu badhe remuk bubuk dados rempon mila kula aturi paring dawuh ingkang tetela babagan negari menika menapa ing kedah kula tindakaken Yayi pujaring para sepuh wonten inggih menika piwulang luhur ingkang kinarya gegebenganing para nalindra inggih winastan Hastabrata menika piwucalipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya duk nalika amejang dhateng rayinipun inggih menika pun Raden Barata nalika dinawan sepados lenggah damar keprabaning Ngayodya namung semantena petanganipun Hastabrata menika kala wau kula kinten Yayi sampun andungkap kejawi saking menika wonten piwucal sanes ingkang sakmangke kinarya gegaran anggen paduka ngasta bawat peperintah negari Ngamarta kejawi ginakaken dana siasat ingkang tegesipun sama beda dana denda liripun boten kedah ambau dhateng kapinipun kedah adil sak traju sak tundha sak bilik-bilik dhateng para kawulanipun Koko Prabu menapa ing sampun paduka dawuhaken menika sampun kula lampahi ingkang mekaten tumunten sakmangke kula badhe atur waluyan boten ketang sekedhik petanganipun namung babagan sepele nanging tumrap kula menika kinarya gegaran anggen paduka badhe amangku sagung para kawula dasih negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung wonten pinten-pinten piwucal ingkang nyebataken inggih menika watake Nalindra menika kedah nglenggahi watak titi tata titis tutus tatas tetes lan tetes tata titi tutus tatas tetes lan tetes menika werdinipun kados pundi tata menika Nalindra kedah saged maranata negari wong ngene titis sak dawuh pangendikaning Nalindra menika kedah titis tegesipun kedah adil para marta menawi wonten perkawis sedaya kedah dipun tampi sarta dipun glejah perkawisipun kados pundi satemah anggenipun ndhawaken pangandikan menika kala wau mboten namung nuruti dhateng satunggiling para wadul ingkang satemah kirang titis anggen paduka paring pangandikan inggih salajengipun tatas menika kedah saged ngrampungi perkawising negari tuwin perkawising kawula kanthi tatas tuwin kanthi adil wondene tutus menika tali menika dadosipun kedah saged naleni dhateng para kawula dasih wondene tetes sak dawuh pangandikanipun kedah anemai tetes menika dana tegesipun para nalindra menika kedah dedana mboten ngomongaken para kawula ingkang mapan wonten ing kutha Goro nadyan mapan wonten ing Karang Pradesan Parden kedah dipun paringi dana sak murwat kaliyan menapa ing sampun paduka paringaken kula kinten menawi menapa ing kula aturaken menika saged dipun lampahi dening paduka Yai Prabu Ngamarta Yayi kula aturi mesthekaken bilih Ngamarta badhe wangsul ayem tentrem nirbaya nirwikara mboten manggal setunggal menapa para kawula tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Yayi rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ramkang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa mangro pangudas maraning griya Yai Prabu Ngamarta Yai Kresna aku ingkang sowan Yai Prabu damel kaget manahipun ingkang rayi Ngamarta rawuh paduka sajak kesesa mengko paridamel menapa Koko Prabu wonten menapa boleh kakangku eneng apa rawuh ana ing Praja Ngamarta sajayana wigati Yai mugi andhatosna ing ngawuningan dinten samangke kula sampun prapta wonten negari Ngamarta ing wigatos kula badhe ngaturaken lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina
Koko Prabu Mestina wonten menapa? Kresna, iya kula wonten dawuh Werkudara. Nggih. Janaka luwih-luwih. Iya wonten maring adhawuh. Jebul tinemune nadyan kabeh mau dadi abdining para Pandhawa nanging jebul ora padha nulat kalawan Pandhawane. Abdi Pandhawa ingkang ora padha nulat karang lakuning para Pandhawa ketitik ana sawijining abdi Ngamarta ingkang nerak kalawan pernatan gawe wiranging para Pandhawa. Wah, aja waton ngawu gawar ngawur nggonmu paring pangandikan. Sapa abdi Ngamarta ingkang nerak marang pernatan sarta gawe wiranging para Pandhawa? Rungokno pangandikanipun Kakang. Bagong mlebu Taman Sari negara Ngastina nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Apa kaya ngono kuwi ora gawe wiranging para Pandhawa Werkudara? Koko Prabu menika menawi ngendika mbok nuwun sewu dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Lajeng pangandika paduka mekaten menika menapa wae dasar Gusti? Kowe aja ngalahke pun Kakang. Aja nglerokke pun Kakang. Aku weruh dhewe malah kowe sadu arep wujude pancen Bagong. Bagong wani maman ing Taman Sari negara Ngastina nggonjak kalawan Yayi Ratu Banowati. Pakartine Bagong ing ngono mau apa ora nyiprati rah letuh marang para Pandhawa? Dara. Nggih. Janaka maklipat tanpa pamit mesti bakal jemujuk ning Karang Kadempel tak oyah-ayahi. Wah, iya Kresna. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta oh Arjuna wonten maring adhawuh aku Ramayida bareng Koko Prabu paring mangandikan yen to Bagong abdimu angewat sarta anggonjak kula Yayi Ratu Banowati. Mesti ana rasa kang ora kepenak jroning penggaling Siadi. Nyatanipun namung jejering Panakawan. Sampun wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun bendara ingkang boten badhe ical slaminipun gesek. Bagong sampun boten pantes dados abdi negari Ngamarta menawi kepareng kula ingkang badhe paring paukuman dhateng pun Panakawan Bagong. Iya, sakarepmu wong kuwi Panakawanmu nanging kabeh mau pitungan nganggo nalar sing danep aja grusah-grusu. Nadan ingkang paring pangandikan iki Koko Prabu Mandura nanging durung karuan Koko Prabu kuwi bener pangandikane bareng paduka. Saiki talitinen luwih dhisik. Talitinen. Bagong kok wani anggonjak kuwi dasare apa? Kula piyambak mboten mangertos mbok menawi sampun kewalik nalaripun Panakawan Bagong. Nyuwun mapunten Koko Prabu, tiyang ingkang sampun mendhem dhateng kamukten menika tanganipun sarwa buntu. Mboten saged mitangkani nalarinten ganep. Dawahipun ganjil kemawon nekat badhe anggayuh derajat tuwin pangkat menika kala wau. Lenging saking menika kula nyuwun pamit kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel. Wigatine kula badhe pinanggih kaliyan Bagong sakarepmu. Ning aja ngawu gawar ngawur merga Bagong ki ana sing duwe ya kuwi Kakang Semar. Takonana luwih dhisik yen pancen Bagong tumindak kaya mengkono mangsa Baranga nanging yen ora yen nganti Siadi ndawake pidana kelawan Bagong mongko wis kebacut mbok pidana apa Siadi ora gelo nggih ngestaken dawuh mangkat to nggih ngestaken dawuh ora
semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nala Garing iya Wilujeng Ndara iya Petra Wilujeng Gur enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki bus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne ngomong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya cedhapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk ra ngaku pamit jare Panakawan kae kok Bagong kok malah melayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersani Ndara Janaka iki aku kudu nyatake nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa tak tempuhke pendawane seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti
Ki nek aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka, ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan. Mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwegdat nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyaka ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak samangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan wonten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggon ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjihke kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risan mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik wis Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa wis ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kulir wuwu sing pini panca ing
Trayoli binatang manusmaning jajanan sekretaning bawana. Dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama. Nyucekke jeneng kula paling mboten dilondre. Supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani tenan apa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kula? Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kalih maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha ya. Iya. Sakarep kita Panakawan Bagong. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gludhuk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gunjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora.
Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula aturi nanteng kalane Kang Rayi pun Dewi Bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Waduh, Mas. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula rumiyin pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe? Arjuna. Nyai Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yai Arjuna kuwi katresnane mung marang Yai Ratu Banowati. Dene Yai Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Apa coba sabda cingah kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelira ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kapur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Pegawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kentongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kentongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasar dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuh? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir derajane dewa. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to, wong iki ora ngerti kok. Pendhita Kirang Sakon.
Wong Janaka omongane sakon. Brotaya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusan karo pecah, Pak. Sapa iki pendhita rupane kaya ngene? Kowe ya keparan. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan Liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati dah semplo siraman. Sang Begawan Liceng Sumewah Lurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud ki Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Panjen kula sejo, panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, lha niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan iku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus glangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan iku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh. Denya langkang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani jalo ngapura tenan ya mbogiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan. Aku saiki wis arep insaf ya. Estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ndak.
Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula pun mboten lajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ya apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggawa anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombene malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bakuh ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semana ora? Leren. Ah, wis ndelekke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, anggere dicipi ah jojo nenggala. Nggawa nenggala barang ben saung. Sayang aku wis ora nerna, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih Mas. Remen kula Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insaf tenan kowe. Insaf tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama aku. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora miso pisan. Wis kudu insaf tenan aku, Truk. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong ki tumus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina, sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi yang bogi yang santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki.